apa to, Ke? Bengak-bengok. Berbagi kuping. Gak duwe cangkem duwe. Aduh. Jo. Karjo. Main duwe obat lara untuk ora, Jo. Apa? Mbak Dino iso masuk to mbak aku comel. Iya, comel banget, lucu, kayak kucingku. Beh. Wong dipadani kucing piye to iki? Beh, po enak kuwi. Mantep perkara to. Ya mancing dengkulmu melocot kuwi. Jarimu mancing. Landit pancingmu. Mbak, kemana aku petuk Mbak Dino. Lah terus napa lak petuk Deno? Lah wajahe gluweng kira-kira tuku apa ya wong iki?